Menungso kere, menungso gedibal. Walah, Baladewa, Baladewa. Kok kaya ngono to kelakuanmu? Hah? Kowe ngeceh dume aku ki ming kawula cilik, heeh. Kowe ngeceh dume aku ming masyarakat rendah, masyarakat bawah, heeh. Hah? Muni ya kowe. Saya tak takon karo kowe, kowe ngunekke Semar wong kere kuwi ngerti Semar iki sapa? Semar iki dewa, Bol. Gong, ayo, Gong. Sik wetengku lara ya, Tru. Aduh. Lah piye mau jare kon jawil arep tok sikat. Wetenge lara ya, Nyuk. Wah. Iki wetenge iki mules tenan. Dijak omong-omongan sik tak nyembuhke wetengku sik, Tru. Mangan apa to ya aku iki? Kok mak pendelus lara banget. Ya dimarekke sik, engko nek kira-kira mari sikat ya, Gong. Oke, jak omong-omongan sik. Ya. Pres ngono modar tenan aku. Ora apa-apa kudu wani mati. Wah, kowe iki. Kowe arep mbribek bojoku ta kowe? Ora ya, ora apa. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Ponokawan Petro, apa to kang dadi wigatine dene jeneng sira diutus dene wong atuamu Kakang Semar Badranaya. Menawa ngaten sinuwun. Estunipun sampun wonten setunggal candra niki bapak niku kaya wong lara ning ora lara. Bapak niku kaya masuk angin ning ora masuk angin. Ning boten purun dahar, boten purun ngunjuk, mung begogok enten ngajeng griya. Penyawange bapak niku kaya wong kelangan pengangen-angen, kaya wong kelangan rasa. Mula penyawange niku namung suwung. Lah kula terus kula wanek-wanekke kalih Garing kalih Bagong nyedhaki karo bapak. Pak, jane eneng apa to? Sing jeneng wong tuwa iki nek wis sepuh, kuwi uripe ditanggung karo anak. Beda mbiyen jaman aku karo Garing karo Bagong jek bocah. Mbok dulang, mbok tuntun, mbok warai apa-apa, anak dadi tanggungane wong tuwa. Ning saiki gandeng anak wis padha gumregah, anak wis padha mentas, anak duwe tanggung jawab nanggung karo uripe wong tuwa. Ha, bareng ngoten bapak niku terus krekel-krekel kersa ngendika. Ngendikane bapak ngenten iki, kula tak nirokke omongane bapak sampun dinten kula menika ngoko kalih panjenengan, ning kula mung nirokke omongane bapak mengko ndak ana undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta sudaning titipan kuwi kepiye? Contonipun ngeten. Anan kidul dusun iki ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Mengke tekan lor desa ana ula gedene 7 glugu. Kabar karo kasunyatan niku wis ora padha, niku jaman sak mangke menika kulina. Mula sampun dinten kula menika gedhek-gedhekke kabar, nambah-nambahi pengendikane bapak. Mula kula arep matur apa anane. Iya Ponokawan Petruk matura ngeten. Truk. Aku ki ora lara. Aku ki ora nandang duwe rasa apa-apa, ning aku mikir gandeng uripku eneng donya kuwi dipatah utawa diwajibke dadi pamomong. Monggo momong para satriya-satri ngateken ati suci pepayung budi rahayu kaya ta Pandhawa. Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta kuwi aku ya melu bebodro, aku ya melu budidaya. Dadi nek Ngamarta ana apa-apa, nek Ngamarta kuwi lelakone kurang becik, lelakone kurang prayoga, kuwi aku melu diluputke. Sing ngluputke aku dudu sapa-sapa, ning dewa. Mergo aku dadi pamomong kuwi sing dawuh para Jawata utawa para dewa. Wah nggih. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Kahanan negara Ngamarta kuwi saiki beda karo kaya mbiyen. Mbiyen negara Ngamarta kuwi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, ayom-ayom tentrem. Kaulane padha sayuk rukun urip tembayatan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ning Ngamarta saiki kok beda kaya mbiyen. Ngamarta saiki nuwun sewu, wong-wongane padha nilar tata krama, ninggal unggah-ungguh, malah kala mangsa sok ana ingkang tegel karo sedulure, tegel karo kancane ming perkara
sebab sing ora sepirwa nganti dadi regejegan nganti dadi padha bentak sirah wekasan akeh sing ora rukun ngoten niku lah kanan sing kaya ngene iki nek tak nengke kuwi ngibarate Ngamarta ki mengkari sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar Ngamarta bakal remuk bubuk dadi rempon mula aja nganti Ngamarta kuwi negara kuwi rubuh merga olahe kawula ingkang padha nggugu karepe dhewe mula aku duwe niat mbangun pura kencana. Kula kaget. Bagong ya kaget, Gareng ya kaget. Semar niku ming batur, Semar niku ming wong sekeng, Semar niku nuwun sewu wong ra duwe, ming kawula. Kok arep mbangun pura kencana. Terus kula nuwun prisa dhateng Bapak. Janjane pura kencana iki karepe Bapak pripun? Wong bapak niku nuwun sewu, piyai nuwun sewu lho Pak ora ngece, piyai ora duwe kok arep mbangun pura kencana. Kowe aja kleru. Aku mbangun pura kencana kuwi ora mbangun papan sing magrong-magrong. Sing dumadi saka kencana mutiara jamrut hergeni emas kuwi ora. Ning pura kencana kuwi utawa sanepaning tembung. Kencana kuwi apik, pura kuwi papan. Aku pengen bangun papan negara Ngamarta kuwi papan sing becik, papan sing apik, papan sing tentrem, papan sing rukun. Kawulane padha tembayatan, sayuk rukun tetunggalan manunggal. Ora bedak-bedake werna kulit, ora bedak-bedake tata basa, ning manunggal tetunggalan manunggal ana negara Ngamarta. Mula aku pengen bangun pura kencana. Embane uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi padha urip ana ing pura kencana, papan sing endah, papan sing tentrem, papan sing rukun. Ngoten niku. Terus kula matur ngersane Bapak. Lah terus kersane Bapak pripun? Syarate pripun? Sranane apa? Terus kowe sowan ning negara Ngamarta. Aku njaluk Pandhawa 5 diaturi rawuh mrene sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Merga ngene ya, Truk. Ana tetembungan manunggaling kawula lan Gusti kuwi nek diglejah utawa dionceki manunggaling pangarep sing lenggah ning dhuwur karo para kawula. Nek tetunggalan manunggal dadi siji, kuwi negara bakale apik, negara bakale becik. Ning kosok balen, nek sing ning dhuwur ora tau nyawang ngisor, sing ngisor polahe nganti gedabikan ewadene ora tau disawang karo sing dhuwur, kuwi negara bakale rusak. Merga kawula wis ora percaya karo pangarepe ora nggatekke uripe para kawula. Lah niku. Mula sowan kula menika namung diutus dening Bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada supados sakmangke gegayuhanipun Bapak anggenipun badhe mbangun pura kencana menika saged kasembadan. Mekaten mengko dados aturipun ing abdipun Petruk sinuwun. Menawi katampi ngaturaken panuwun, menawi boten kula nyuwun mahapunten. Kula nyuwun dasaripun menapa kok boten kersa rawuh teng Karang Kadempel jer gegayuhane Bapak niku apik, gegayuhane Bapak niku becik. Ngoten. Nek sampeyan kersa monggo dinten menika kula dherekaken gangsal panjenengan Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nuklasdewa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada. Ning nek mboten dasare apa, alasane apa, kula ajeng midhangetaken ingkang tetela. Ngoten mawon atur kula menawi wonten lepat nyuwun pangaksami. Iya Petruk, nggih. Gandeng pustaka jamus kelima sada kuwi darbe ing Pandhawa 5, nggih. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik Petruk. Oh monggo menika langkung sae. Tinimbane sampeyan nika mutusi piyambak, monggo ngono salah sawijining rayi panjenengan sing ora sarujuk menika dadine ya ora apik. Mula kudu dirembug kanthi sae. Werkudara, apa? Piye Dimas miturut penemuning Siadi gegayuhaning Kakang Semar? Wah, Petruk, dalem yen aku sarujuk bapakmu ngene bakal mbangun pura kencana. Yen perlu Prabeya aja metu saka bapakmu, yen butuhke Prabeya mengko aku sing bakal maringi. Jodipati mbok tawu bandane ora apa-apa. Waton kasembadan penjangane bapak. Estu Den? Yo tenan. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Ponokawan Petruk aku go bakal sarujuk. Ponokawan Petruk aku ya sarujuk. Ponokawan Petruk aku sarujuk banget kalawan penemune bapakmu. Pun Pandhawa gangsal sampun Pandhawa sekawan sampun paring dawuh sarujuk sedayanipun. Samenika gumantung sinuwun Prabu Darmakusuma
kersa menapa mboten mergi ingkang dados Nalindra menika panjenengan sing nemtokke ya panjenengan mula kula aturi paring dawuh ingkang tetela Panakawan Petruk wonten dawuh bingung rasane atiku Petruk lho sebabe merga sadurunge sowan mau nggih Koko Prabu Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna uga mbutuhake pustaka Jamus kelima sada. Lho. Sinuwun Kresna? Iya, Petruk. Wigatose Ndarawati ketaman pegebluk akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan. Mula kang sangka kuwi Koko Prabu paring dawuh bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus nyang jimat kelima sada. Petruk, mongko rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbang kowe. Mula kowe ngalao. Sakwise Koko Prabu Ndarawati nggunakake pustaka Jamus kelima sada, mengko aku bakal sowan sak Pandhawa ning Karang Kadempel. Mangkire miyin sing dikersake bapak niku sakniki tur pustaka Jamus kelima sada kok ajeng dienggo tumbal niku nuwun sewu sing jeneng nggo tumbal niku mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora bakal bali meneh. Ngaten. Lah lek kula ngenteni terus pirang dina, pirang sasi, pirang taun. Selak bapak ora kelakon bangun pura kencana, panjenengan ora rawuh-rawuh teng Karang Kadempel. Kula diseneni bapak. Petruk, kowe ngalao. Nek perkara ngalah kula gelem ngalah wong kula niku jejere kawula. Nek ditanding karo priyagung-priyagung ngenten iki kula kalah derajat, kula kalah pangan. Wis saempere nek wong cilik niku pendak-pendak mengkon ngalah, mawon niku saempere. Ngaten. Ning kula nuwun sewu, panjenengan kudu ngatosaken lelabuhane bapak. Bapak niku kawula cilik, ning kisane Pandhawa sampeyan mukti teng negara Ngamarta niku ya merga saka bapak. Napa sampeyan ora mesake karo bapak? Bapak niku sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, ngetutke para Pandhawa dadi abdining para Pandhawa. Wit biyen tekan saiki ra tau njaluk undakan bayar blas. Ayo. Ning ewa semono bapak mbeke pustaka Jamus kelima sada, kok panjenengan malah ngalahke bapak. Kula nuwun sewu. Srawunge Pandhawa karo Sinuwun Ndarawati, srawunge Pandhawa karo bapak niku dhisik srawunge Pandhawa karo bapak. Sampeyan dereng tepung karo Sinuwun Ndarawati, wis tepung karo bapak, wis digula mentah karo bapak. Kula mboten ngetok-ngetokke lho, kula mboten ngetok-ngetok. Kula diweling karo bapak, truk ora usah ngetok-ngetokke sing werna-werna. Lelabuhanku rasa tok kandhake. Merga aku kuwi duwe pedoman. Nek tanganku tengen ngulungke, tanganku kiwa aja weruh. Nek tanganku kiwa ngulungke, tanganku tengen aja ngeruh. Niku wong bebantu sing tanpa pamrih, ora duwe pamrih napa-napa niku salukane kaya ngoten niku. Niku pun dilakoni karo bapak. Mun nek sampean nganti nyingkirke bapak, lah nuwun sewu. Ayo wis, seprene-seprene kula labuh karo sampean wis ora ana gunane. Tinimbangane ora ana gunane kula labuh karo sampean, wiwit dina niki kula nyuwun tapak asta kula medal saking Panakawan Ngamarta. Pun ngonten mawon. Lah diwas tak labuh sono seprene sampean ora iso ngerteni lelabuhane bapak, gunane napa kula klesotan teng arep sampean? Nang apa ya, Tru? Iki lho, Gong. Piye? Awak dhewe dikalahke karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati mrene butuh ngapa? Nyelun pustaka Jamus kelima sada. Arep nggo ngapa? Arep nggo tumbal. Terus Sinuwun Puntadewa sajake kok abot Sinuwun Ndarawati. Mundur. Oh iya. Arep ngapa? Mundur. Nek ra sing ngomong aku kowe kurang vokal. Oh iya. Nek ra sing ngomong aku wis ora rampung. Lha nuwun sewu Sinuwun. Panakawan Bagong kowe arep matur apa? Gandeng Petruk niku nuwun sewu, kata-katane mboten jelas. Mbok menawa sampeyan iso nampa napa sing dadi aturi Panakawan Bagong. Setunggal. Kula mengajeng takon saniki perkarane sepele mawon. Nuwun sewu lho, sampeyan niku Sinuwun Kresna karo bapak abot endi? Pun ngoten mawon. Nek abot Sinuwun Ndarawati monggo pustaka Jamus Jimat Kelima Sada mang paringke Sinuwun Ndarawati. Ning nuwun sewu lho. Pustaka Jamus Jimat Kelima Sada menika mboten kek mung pusaka lumrah, ning niku panggesanganing para Pandhawa. Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Kelima Sada niku ora duwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cintrakane Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Paham? Iya, Pak Bagong. Nggih. Sing angka loro saniki nek
Pusaka kok menggo tumbal. Niku tegese tumbal niku nek cara piyayi ngertos niku mung dipendhem. Nek pusaka dipendhem niku mboten ajeng bali meleh teng Praja Ngamarta. Bener omongane Petruk. Tur malih saniki kula nuwun sewu. Sinuwandarawati niku kok negarane ketaman pegebluk. Nek dinalar ora ketemu nalar lho sinuwun. Sebabe apa? Sebabe Sinuwandarawati niku jejuluke Prabu Sri Bathara. Sing nganggo jeneng Sri Bathara niku sak donya mung ana loro. Siji Sri Bathara Rama Wijaya, loro Sri Bathara Kresna. Apa? Apa to? Kuwalik. Hah? Kuwalik. Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Merga niki menungsa, nuwun sewu nggih sinuwun. Iya ora apa-apa. Niki menungsa sing ketitisan dewa. Sapa sing nitis teng awake Prabu Kresna? Mula-mula Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Dewa king tukang nentremke jagat. Dewa sing tukang ngandum katentreman, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Saniki ngeten. Sampeyan niku ratu nuwun sewu. Nuwun sewu lho kula mboten ngandani ning kula ming ana apa supaya sampeyan niku luwih teliti nyawang kahanan. Iya. Sing jeneng pegebluk ngoten niku tiba teng donya niku dadi peringatane sing gawe urip kagem titahe sing ra gelem manembah ngoten ana wewengkon sing pancen tumindake ala tumindake jahat masyarakate ora gelem manembah sing diparani ming papan-papan maksiat niku harus sing gawe urip mesti tibane napa-napa teng riku sing marai uripe rekoso blek terus do keteleran modar. Iya. Niku pegebluk. Terus saniki kula takon, Ngastina niku sing dadi ratu sapa? Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, ratu angkara murka, ora ketaman pegebluk. Ratu Wirata, ratune lumrah, ora ketaman pegebluk. Terus saiki Ndarawati negara sing ditunggoni dewa kok ketaman pegebluk. Niku nek cara sakniki ling ngomongke mohon dicek dulu. Aja kesusu. Nek kesusu sampeyan mengke kelangan pustaka Jamus Limasata malah ngrekoso. Ngoten lho. Kula aturi menggalih. Sinuwun Prabu Ndarawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nek nganti sampeyan langlung bab pusaka cilaka. Tur saniki bapak nyuwun pusaka niku ora kok uwal saka Pandhawa. Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe. Tegese pusaka ora pisah karo sampeyan. Niku aman-aman mawon. Nek pusaka pisah karo sampeyan niku nyilakani. Nuwun sewu lho, Den. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saniki sedulur niku iso dadi mungsuh, kanca iso dadi satru. Ning nuwun sewu lho. Arepane iki bendina teng mriki, ning sapa ngerti atine Kresna? Nuwun sewu lho niki. Nek duwe niat ala, merga sing jeneng ketitisana dewa kae isih kedunungan kulit daging. Kedunungan kulit daging nika iso kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong mesti tau tate tumindak ala. Saala alaning wong mesti katabetan ati sing suci. Niku lho. Oh, sampeyan ora paham. Ratu Lenggasine Waka kok arep dapusi wong kok penak wae. Ha nek cara kula diteliti. Utusan Ndara Werkudara rawuh teng Ndarawati. Ndarawati ana pegebluk apa ora? Nek ora sampeyan kelangan pusaka wis bacut menehke karo Prabu Kresna. Nek ketaman pegebluk, monggo dibantu. Jero urip ning alam padang menika saling bantu. Ngoten. Ngoten mawon atur kula. Ewadene kula matur menika wonten sing kira-kira ora trima. Ora trima dengan kata-kata kula. Kula mboten wedi karo sapa-sapa. Pathokan kula mung siji. Kula niku bener. Nek kula bener aja kok menungsa. Dewa medhun wae kula ora wedi. Mula kagem sami gawonten ing kedaton negari Ngamarta mriki, sakliyanipun para Pandhawa, kinten-kinten nek ana sing ora trima silakan. Saya kasih waktu. Berbicara langsung karo Bagong legane atiku. Jajamun tabler kena tabuko yayasine pe. Etro kocak ngundarandir. Oh
Jot patoning Trinetra kocak ngondarandir hidup nyemangolon coko wadanani rombaranang kaya kembang borawari walah dalah parusmane jajalan sekertaning bawana iblis lanat walah dalah ngatasi derajating batur gedibal mung kawula lah kok gunemane nyerweteh kaya betes semono bawa tegalan ndrewi kaya grojokan menungso ora ngilu karo getoke Bagong Bagong Tru gentenan Tru lho gentenan piye kowe sing diceluk ngono kok wah iki rada galak iki aku rada tratapan Bagong Bagong masir-sir atiku wis wani jarene wis muni bener wani kok kowe iki bener tumrap aku bener asa wedi karo sapa-sapa menek kono nesu ya kadhe genti nesu awak dhewe ming kawula kawula ya aja rumangsa terus aja ming gelem didak-idak karo wong kaya ngono kuwi ayo domongi engko nek perang ditandangi wong loro nek ade kalah ya mulih njukuk dit hus kaya main wae truk padha kira wonten dawuh kowe ngerti ora aku sapa oh lah iki perlu priksa iki karo awake dhewe kok lali sampean Prabu Baladewa sapa-sapa wis ngerti sampean Prabu Baladewa kowe matur ning ngarepe sapa sinuwun Prabu Puntadewa aturmu piye lho wah ya wis lali nek kon baleni kok ya ature akeh banget Bagong nun kowe padha karo kenyek karo Yai Prabu Ndrawati kowe ngecek karo Yai Prabu Ndrawati kowe ngias dadane Yai Prabu Ndrawati kowe ngino mbok anggap Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nyuwun perjawos menyang Jimat Limoso ya apa ora ya apa ora lho Yai Prabu Ndrawati iki dudu mungsuh dudu ya wis ngono kok geger wong dudu nek dudu ya syukur tegese iki dudu mungsuh nek iya iki kudu dititi priksa sadurunge kuwi pancen menungso ora tatanan nuwun sewu sampean kersane ajeng pripun aku ora trima perkara apa kowe ngecek karo Yai Prabu Ndrawati lho sing tak ecek meneng wae kok sampean wong liya kok geger lho aku kakangne wis ngerti ya Tru ah iya wis ngerti wong sing kulino ndelok wayang ki wis dong kabeh nek Baladewa ki kakangne Kresna kuwi kabeh wis ngerti kok dadak domongke aku kakangne apa ora ditulis ning surat kelahiran po hus kowe iya omong apa ora omong apa-apa tenane saiki ngene kowe bali yo nun bali piye bali kandha karo bapakmu ora usah dadak bangun pura kencana bapakmu ki wong sekeng bapakmu ki wong ora duwe Semar ki wong melarat Semar ki ping kawula kok arep bangun pura kencana iki bapakmu ki gablek apa Wah nek iki tak waneni tenan iki nek ngunek-unekke Bagonge ora masalah wis ngunek-unekke bapak bapak sing marahi aku ana ning alam padang ki bapak wong tuwa iki tangan tengene Gusti Allah kok dunek-unekke bapakmu wong sekeng bapakmu wong ora duwe bapakmu wong melarat kowe mbok ngelingi bol lho bol piye jenengmu sapa Baladewa dundang bol kok ora gelem nek ora gelem dundang bol ganti jeneng Bong weh ora ngono kuwi kok amen ya wis tawane ni nek wedi minggat to kono lho aku ora ngelik karo kowe kok kowe cerewet wae kene wis deg-degan malah cerewet wae sermu piye karepmu arep ngopo kowe ngunak-unakke bapak walah Ndara Baladewa tak omongi ya Mas tak omongi aja sok semangkean duwe derajat pangkat aja sok semangkean duwe bondo donya arep kowe karo aku kaya ngene iki rupaku elek kowe kaya ngono kuwi nganggo sandangan sarwa ting glebyar kowe nganggo derajat pangkat dhuwur ning di mata Tuhan kita itu sama sing jeneng derajat pangkat ki mung sampiran bondo donya ki mung titipan ora mbok gawa modal kok tok pamerke hah tur kowe linga kowe kok sia-sia karo kawula ngene iki kowe kok sia-sia karo masyarakat cilik kaya aku ngene iki kowe ora sadar kowe ya kowe mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu ning Mandura ta
Aku dadi kowe saiki karo aku kok. Wah, wis wong iki nek mendem derajat kaya ngono kuwi. Mbok tiru-tiru karo wong sing duwe derajat, wong sing duwe pangkat, sing tresna karo para kawula. Derajat pangkate ajeg, Bos. Kok kowe kok karo Bagong kok kaya ngono, ndekno mbiyen kowe jaman arep nyalon kae. Bagong, kowe dadi tim suksesku ya. Sok kene iki tak deki toilet. Seprene aku isih neng kali tak kandhani. Toilet ora wujud. Ngapa kaya ngono kuwi? Saya tak takon. Niatmu pripun? Muneh kaya ngono karo aku. Kaya karo bapakmu. Bapak ngono apa? Kon murungke nggone bangun pura kencana. Ora iso niate bapak. Yen ora gelem bapakmu wani karo aku. Ora mung bapak sing wani karo kowe. Iki we ngrampungi nek mungsa kowe. Gong, aku tak lunga sik ya. Jiri. Wedi. Ndekno mau ngobup-obupe. Aku arep golek rokok. Engko udut kon aku. Moh, dudutmu separo-separo kok mian. Karena ming turane. Wis nang wae, nang kono wae. Karepmu piye? Lho, yen ngono wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Hah? Sing tak wedeni apamu? Wong kowe iki ya ming Kasana, kowe ya ming Candesa. Ha ya? Kowe sadurunge dadi ratu ki mbiyen kowe dititipke nang Widara Kandang, dimong karo Demang Sagopa. Kowe iki ya mikul garu, mikul luku. Tak omongi. Kowe ya saba sawah, bareng saiki entuk derajat pangkat tok Bagong, Semar Mila karo dicoke. Menungsa kere, menungsa gedibal. Walah, Baladewa. Kok kaya ngono to kelakuanmu? Hah? Kowe ngeceh dume aku ki ming kawula cilik, ha. Kowe ngeceh dume aku ming masyarakat rendah, masyarakat bawah, ha. Hah? Muni ya kowe. Saya tak takon karo kowe, kowe ngonekke Semar wong kere kuwi ngerti Semar iki sapa? Semar iki dewa, Bol. Semar iki dewa, kae kakangne Bathara Guru. Semar iki Sang Hyang Ismaya. Semar iki nek gelem nang kayangan ora mung guru, dosen kae tak kandhani. Sak dhuwure guru kae. Hah? Ning Semaremah Kamukten Kayangan, Semaremah Kamukten Bondo Donya Kayangan, trima medhun ning jagat dadi kawula cilik kaya ngene iki. Wis diantepi. Aku kowe kok lagi dadi ratu sedira kok glelengmu ora jamak-jamak. Aku nek gelem nglumpukke kawula tak sengget glejak saka kursi kowe. Aku niye? Aja sok nganakake kawula. Alah dene Mandura nganggo demokrasi, dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Dipikir kaya ngono kuwi. Dadi kowe kudu ngayomi karo wong-wong kaya aku iki. Ora nggo ngasake kaprawiranmu. Ndarantasena. Oh, Truk. Aku sing tekan kene. Kok nyuwun sewu kok kaya ora adat sabene. Pasuryane kok kaya ora seneng kali Petruk. Biasane sampeyan iku nek ketemu karo Petruk mesti gojek. Biasane nek ketemu karo Petruk mesti guyon. Kok niki kok le mandeng Petruk kok tenanan, Truk. Nun. Ku tak takoni jujur karo aku, nggih. Kowe wani karo Prabu Baladewa, kowe wani karo Siwa Mandura iya. Oh nggih, lha pripun to? Mula aku tekan kene iki diutus dening Siwa Mandura. Kine nyekel kowe mbondo tanganmu ngrincung sikilmu, leboke pakunjaran, mula kowe manuta dina iki, Truk. Gong, ayo, Gong. Sik wetengku lara ya, Truk. Aduh. Lah piye mau jare kon jawil arep tok sikat. Wetenge lara ya, Nyuk. Wah. Iki wetenge iki mules tenan, dijak omong-omongan sik tak nyembuhke wetengku sik, Truk. Mangan apa to ya aku iki? Kok mak pendelus lara banget. Ya dimarekke sik, engko nek kira-kira mari sikat ya, Gong. Oke, jak omong-omongan sik. Ya. Nuwun sewu, Den. Sampeyan ajeng nyekel kula ming pawadan sampeyan iku diutus dening Ndara Baladewa. Ya. Nuwun sewu.
Nek sampeyan niku satriya tenan, kepengin ngadili perkara niki, niku aja ming nampa pelapuraning sepihak. Tegese sampeyan ming nampa pelapuraning Ndara Baladewa. Ning mang takoni Petruk, mengke nek kula wis lapor, Ndara Baladewa wis lapor, sampeyan iso nimbang ala becike. Oh sing bener sing iki, sing salah sing kae, lagi mutuske ngukum karo sing salah. Nek sampeyan ming nampa pelapuraning Sinuwun Mandura, mongko Petruk ora tak takoni. Lah kaya ngono iki ora adil. Wose kowe wani karo Siwa Mandura. Aku kula niku wani, ning sing kula waneni niku mboten watake utawi blegere Sinuwun Mandura. Sing kula waneni watake. Lho, perkarane apa? Lah ngoten niku kula tak matur. Nek sampeyan takon perkarane kula tak omong. Ndara Baladewa nderekke Prabu Kresna teng negara Ngamarta. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada dienggo tumbal negara Ndarawati. Kula kalih Bagong sowan. Diutus karo bapak. Bapak niku pengen bangun Pura Kencana. Ora kok bangun papan sing magrong-magrong ning bangun uripe para kawula sanegara Ngamarta, embane urip teng Pura Kencana. Kebak katentreman lan kebak kabungan, kebak karukunan. Syarate bapak kepengin dirawuhi Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Sinuwun Prabu Puntadewa nalika semanten bingung Petruk merga aku Sinuwun Ndarawati wis rawuh pengen nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah niki sik luwak niki. Niki omong akeh-akeh ngandhake nek Sinuwun Ndarawati nuwun sewu titi sing Wisnu kok negare taman pegeblung. Terus ngandhake meneh kedung jero iso didajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Niku omongane Bagong. Terus sing tantang-tantangan karo Sinuwun Mandura niku dudu Petruk ning Bagong. Merga bapak diece karo Sinuwun Mandura. Lingece bapakmu piye? Ngeten iki. Petruk kowe baliya, Bagong kowe baliya. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, bapakmu ki ra duwe, bapakmu ki kere. Kon ngilo karo gitoke. Sinuwun Mandura ngendika kaya ngoten niku. Coba saniki kula tak takon, sampeyan niku anake sapa? Anake Bapa Werkudara. Nek tak unekke Werkudara ki wong dlogak-dlogok. Ora iso ndodhok, ora iso linggo, ora iso basa. Sampeyan nesu mboten? Mesti aku nesu. Padha aku. Aku ya nesu nek bapak kula dunekke kere, bapak kula ora duwe. Terus kula nesu wonten niku kula wani karo Prabu Mandura iki ora wani karo Prabu Baladewa, ning wani karo watake. Niki saniki sampeyan iso mikir apa ora? Bener sing endi, sing salah sing sapa? Pun nek pancen kula dianggep salah, kula mang bondo, kula mang leboke pakunjaran, ora apa-apa. Nek tak pikir-pikir bener kowe, Truk. Lah kene ngerti. Kok mesti arep nyekel Petruk lho. Kok mari ya wetengku ya. Mari kok. Heeh. Kanggo ngentut mantuh ngono. Ilang lelarane, ilang-ilang ora. Nek ngono iki mau aku dijlomproke karo Siwa Mandura. Kowe dikandhake luput karo negara Ngamarta. Lah, mula sok neni satriya niku kudu metung aja mung waton sendika dawuh. Ning diitung dawuh iki bener apa luput ngoten iku. Bejo sampean dereng iso nyekel kula, nek pun nyekel kula, bejo sampean durung napa-napake kula. Nek kula wis mangjotosi, mangajar nganti kula babak bundas. Sampean ngerti perkarane terus sampean getun. Apa iso baleke lara kula? Ya ngoten. Ayo omong. Ora mung plendas-plendus. Nom-noman kok ora iso benerke endi sing bener, ngluputke endi sing ngluput. Truk Nun. Aku njaluk ngapura ya. Mboten napa-napa. Bagong Nun, njaluk ngapura. Mboten napa-napa. Ning kowe urung slamet. Lho kok urung slamet? Nek aku iso tak jak omong-omongan. Ning iku sing teko Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kuwi angel tok jak omong-omongan, angel tok jak rembugan. Waduh. Piye, Gong? Sik aku kok migren ya. Kok rumah sakku anggere ono bahaya kok migren. Ndi sing wetenge lara, matane bijil, matamu kuwi. Ono dunane matane bijil ora migren tenan, Truk. Iki sing teko arep Ndara Garukaca iki rasa lara, diadepi wong loro. Dugang raimu. Ya ora nesu. Ngono kok njuk marah-marah. Ndara Garukaca. Oh. Ndara Garukaca tekan mriki tak jaluk kaya jawani karo Ndara Ndaramu Garukaca Kakang Garukaca. Lah nek kula diajar ora usah wedi. Nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kanggo napa? Ya aku duwe banyu sungut nang kene iki. Kene tak peres metu banyune. Iso nambani wong lara, nguripke wong mati. Ora usah kuwatir kowe tak tambani ning kowe aku
pesen karo kowe pisan-pisan aja nganti wani karo Kakang Garukaca. Luwe-luwe kowe wani males nek dijotos aku wegah nambani kowe. Oh nggih. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Gawe acara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe, gila karo kowe ning aja wani. Oh nggih. Piye, Gong? Wah, cilaka kowe. Piye carane, Truk? Ambo. Umpama arep Ndoro Garukaca senengane model sirah. Umpama arep model sirah ben model sirahmu ya, Gong, sing wis ora kanggo. Kowe iki iso nggo medeni cah cilik e. Ora kanggo dengkulmu mlocot kuwi ora. Wis ngono wae. Nggih, lah sampean teng pundi? Aku tak ambles bumi. Kok sik. Sampeyan ngewangi war jlomprongke. Lah kula ora iso ambles bumi nyeluk sampean pripun? Bagong kon ngejluk lemah ping 3, mengko aku jedul. Oh nggih. Tenan niku, tenan. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis aku tak ambles bumi. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, dan. Aku nek di ngonoke ora metu ya, Truk. Ha iya. Tiwas le ngono mempeng ora metu. Ha iya. Le bayar. Ha iya. Ngrekoso mengko. Ben tekan kene, Gong. Pokoke engko tak gawene cara supaya Garukaca gila karo aku. Wis ki teknikmu lho. Ya, ora usah kuwatir. Dan Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta maneher Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Ndoro Garukaca, Gong. Gong. Lho kok madhep rono iki ngopo? Ndeloke sindene ngulet-ulet sega e. Kaya enuk kae rasane. Kono iso nyambi akene. Lambene nggo omong terus e. Kowe ora usah kepengin to, nyambut gawe iki sing profesional. Aku profesor. Ah iya. Profesional kok profesor ora. Bekti kula, Den. Yo, Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanono. Nggih, kula pundi? Kok ketingalipun pasuryanipun radi kados mboten sekeca, Petruk. Nun, tak takoni kowe jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, iya. Oh nggih. Petruk, nun. Cetha yen to kowe wis ngaku. Mula wektu dina iki Gatotkaca tekan papan kene. Kuwi gati mung bakal nyekel karo kowe. Kowe wis mirang-mirangke karo Pandhawa, mirang-mirangke karo putra-putra Pandhawa. Ing atase kowe dadi putraku, dadi anake Semar, dadi adining Pandhawa, tumindakmu wani karo Siwa Mandura. Wis ora ana pangapura kanggo kowe. Kowe mapano tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu, ya ndene kowe bangga, kowe ora manut. Aja kelakon dosa tak pancat pundakmu tak gimbol ndasmu, Petruk. Kagiat risang kapirang urinangku kinembit-kembit dosang reknaning bawana matur nuwun Den, matur nuwun sampean wis kersa ngendika kaya ngoten niku. Petruk wis marem, Petruk marem krungu tembunge Ndara Garukaca. Petruk, nek kowe ora manut tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu Den, niki wong tuwa lho Den. Niki niku disungkemi anak bojo pendak Idul Fitri, disungkemi dijaluki berkah, dijaluki barokah. Tur umur kula niku mboten ming nuwun sewu kacek karo sampean niku ora ming setahun 2 tahun, ning mengabad-abad. Kula karo Mbah sampean wis momong. Karo Mbah Buyut sampean kula ya momong. Tekan sakniki kula momong sampean.
Mbah sampean iku durung tau ngunekke Petruk ndasmu durung tau. Lagi niki sampean ngunekke kula ya. Ati kula lara-lara, Den. Kula niku wis dadi abdi sampean sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil. Pamrih kula sampean niku dadi satriya sing ngerti karo unggah-ungguh, ngerti karo tata krama. Ning nyatane kabeh wau tutur ketawur mboten wonten gunanipun. Petruk tekan niki mangunekke ajeng Mang Potol sirahe nggo Mang Potol nggo. Pun Mang Potol kula ikhlas. Nek patine Petruk saka Ndara Gatotkaca sing kula tresnani. Raos kula lara-lara, Den. Selagine mbahmu Prabu Pandhu Dewayana niku dereng tau ngunekke Petruk elek. Bapakmu niku sing satriya kaya ngoten niku urung tau ngunekke Petruk elek. Lah kok saniki sampeyan ngunekke Petruk kaya ngoten niku ati kula kaya ora duwe rasa napa-napa. Kaya ora duwe rasa diajeni babar blas. Nek sampeyan ajeng mateni Petruk monggo Mang pateni ora apa-apa. Timun mungsuh duren kula timune sampeyan durene tangan lampun timun iso menang karo duren. Mesti modar. Pun kula Mang pateni mboten apa-apa nek sampeyan tegel. Ning mati kula tekan swarga dipethuki karo simbah sampeyan Prabu Pandhu. Mesti ditakoni Petruk kok wis mati. Nggih, baterene pun entek. Sing mateni sapa, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Jenenge sapa? Raden Gatotkaca. Anake sapa? Anake Ndara Werkudara. Kok wani mateni karo kowe? Pancen wonge kaya ngoten niku mung gugu omongane padene Mandura. Ora metung bener karo lupute. Kaya ngapa aku tak ketemu karo Gatotkaca? Sampeyan mesti digoleki simbah sampeyan mesti. Iya. So. Gleleng to, Gong. Aku lagi mikir. Aku ki lagi gagas Petruk kok nangis lho. Kan ra ana rumuse Petruk kok nangis. Wong anakmu mati nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot lho ora. Petruk sedih. Kok iso nangis ya, Truk? Sangu brambang tak remet nang tangan leletke mata. Luwe ndrojos terus karo mewek-mewek. Asem. Ndara Gatotkaca langsung gila raine saya pucet. Ngambah Dirgantara mabur. Heeh. Ning isih siji kok. Hah? Isih siji. Sapa? Ndara Antarja. Sing barep. Ki mau sing maju nomor 1 ragil tengah terus engko sing maju barep. Terus aku wis ngalahke satriya loro, Antasena Gatotkaca. Ha saya aku tak takon karo kowe nyambut gawe apa? Aku engko sing giling wae, giling-giling dengkulmu ngono. Kowe nyambut gawe apa? Kowe padha-padha anak Semar. Nek nganti ora wani metuke Ndara Antarja, tak kandhake Bapak Bagong mau ora nyambut gawe, Pak. Wah, dunak-unake bapak kowe. Terus aku kon mungsuh Antarja. Ha kowe aku tak ngaso. Aku wis ngalahke loro kowe minta bagi siji lho. Ra yo adil to. Aku sing tuwa loro, kowe sing enom siji. Wis tandangi. Wis kana. Aku tak golek es teh kok. Ngelak banget rasane. Truk. Rene sira. Ngopo e? Wedi aku. Ndara Antarja iki ampuh. Ndara Antarja ki mbahne rajane Ngula sak donya. Ho. Nek nganti Ndara Antarja kalah karo kowe, Ndara Antarja ngandhake mbahne dawuh ula sak donya goleki kowe kabeh. Kowe turu susul ula. Kowe tenguk-tenguk parani ula. Kowe adus parani ula. Kowe aku ya nggawa ulae. Ane ra mung cendhek, nek ra berbisa. Berbisa apa? Wis buktine wis pirang-pirang lho, Truk. Rasa among sing werna-werna to, Gong. Ayo wedi ora kowe. Mongko ulane werna-werna. Ula sawa, ula demung macan, lare angon. Sing bahaya dhewe ula sendok. Heeh, kuwi kae bakmi ya entek.
Kae segaya entek ula sendok saya sak poroke. Wah. Gelis tro. Dengkulmu ora. Wis ngono wae ya, Kang. Nggih. Menek Ndrontorjo takon kowe, omong nek ora ana. Aku tak ndelik. Oh iya. Menek goleki dicegati, nek perlu ditantang jak gelut. Oh ngono. Kowe mau ora gelut tak? Ini rak wani. Wis piye caramu supaya ngalahke sakarmu gawe cara piye? Uteke dinggo. Ya. Oke, ora masalah. Antarja rene takoni arep ngopo kowe Antarja? Goleki Petruk. Petruk ora ana. Kowe ndelikke. Ndelikke dengkulmu kowe mati tenan aku. Ah, mamah kowe ora ana. Ben lembut ora luweh perkara mamah pokoke. Kudu tata-tata nek ora ngati-ati cilaka aku. Kudus. Kepapak keperanggul mungging ayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungging alogo ora pangling iki Bagong nggih Ndrontorjo? Iya. Kok pasuryane abrit? Nesu napa? Iya. Nesu karo sapa? Karo Petruk. Terus? Aku goleki Petruk. Madosi Petruk? Iya. Sik, mang teng mriki sik. Truk? Sing goleki kowe. Wah, Jan. Sing goleki ket mau aku, ning kowe aja ndudohi aku. Merono. Engko ngonang-ngonangi. Oh iya. Aku muni piye? Petruk ora ono. Oh iya. Harum Kangsen kok ya. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono karo Petruk, aku krungu saka kene. Wah, Truk. Krungu Lak pacul sirahmu modar ora. Omong nek radio. Oh iya. Petruk ora ana. Kula teng mriko nyetel radio. Radio. Petruk ora ana. Sebab apa goleki Petruk? Petruk arep tak bondo. Lho, Petruk nyopet no? Ora. Petruk wani karo Siwa Mandura. Petruk wani karo Siwa Baladewa. Petruk kudu cemplungke pakunjaran. Nek Petruk ora gelem tak cemplungke pakunjaran, Petruk mesti tak pateni. Omong apa kowe? Hah? Bicara macam apa kamu? Ngomong apa kowe? Balenono. Petruk tak pateni. Ah, kuwi kata-katamu sing aku ora seneng. Hah? Petruk ki menungsa eja. Lho. Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundangja kok ora gelem. Kon ngundang ontor ngono, heeh. Rodo papat rodo loro. Jengkulmu mlocot. Ah, mulane pasrah wae tak undang Jo aja nesu. Kowe ngarep mbelani Petruk. Mestine Petruk iki kakangku kowe. Petruk lara wae tak tilaki tak blonyo minyak kayu putih. Tak keroki gegere. Tak tetesi mripate men mari pati diame-ame. Hah? Kena kowe ketemu karo Petruk. Ning kudu iso nglangkahi batange Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu, Jo? Kowe mung bayi, kowe mung sak uyuhku kowe. Arep gleleng karo Bagong. Bagong iki umure wis mangabat-abat kok wedi karo kowe. Ora minggat tak sembur mlonyo kowe. Piye? Sembur mlonyo. Kowe lah ngetokke daya kekuatan, kowe ngetokke aji-aji kowe. Kowe ngerti Bagong iki sapa? Bagong iki anake Semar. Semar iki sapa? Sang Hyang Bathara Ismanta. Ayo. Ngapa itu? Kleru, hah? Kleru. Kleru nggon apa? Kowe mau muni piye, Bapak Bathara sapa? Bathara Ismanta. Ismanta itu tukang cukur. Sing bener iki Bathara Ismaya. Oh ganti to? Ora ganti. Jan kuwi. Oh goblok ora. Sorry, ralat. Aku mau muni Bathara Ismanta ternyata keliru. Saiki wis ganti. Menurut KTP Ismaya.
Aku anake Bathara Ismaya. Aku ki ya dewa aja, dadi kowe aja gleleng nek mungsuh karo Bagong. Kowe iso nyembur. Ning aku ya dinehi kekuatan karo Bapak Semar. Ming Bapak Semar ki wanti-wanti karo anake. Nek wis duwe kekuatan aja dienggo sewiyah-wiyah, aja dienggo sak nggon-nggon. Ning nek wis kepepet agemen kekuatanku. Bapak Semar tau cerita kaya ngono. Kowe duwe kekuatan apa? Ayo, tibakno ning Antarja. Aku ora wedi karo kowe. Sawangen telapakanku iki. Hah? Sawangen Antarja. Iki aji jenenge Aji Guntur Geni Guntur cuci motor. Iki nek tak watek telapak aku abang iki tak nggo demek diadamu ora jemblong tekan geger aja tundang Bagong. Ya ya tibakno ora wedi aku. Ku lho. Ora wedi kowe? Ora. Waduh cilaka iki. Sawangan sing kedua. Nek tanganku iki kuning tak tamake dadamu jemblong mati dereng aku. Ora wedi tibakno. Wah cilaka iki. Sing terakhir iki. Nek tanganku iki ijo berarti abang kuning ijo kuwi setopan perapatan. Lah tamake nang kowe ora kelakon mati aja dundang Bagong. Aku ora wedi. Sik entene. Truk, angel ya, Truk. Oh, iku kudu nganggo cara piye carane, ngono lho. Kaya aku mau nangis ya ora apa-apa. Kowe arep mateni Petro? Iya. Kebangetan kowe. Kebangetan kowe, Cok. Kowe ngerti? Aku sikil tanggo sirah tanggo sikil. Niatku wis kepengin supaya kowe iki eling. Kowe iki dadi satriya sing tamtama. Nang iso aku ora bakal mundur. Ya wis. Dra, angel tenan, Dra. Angel dikalahke tenan. Aku pasrah, Dra. Ngene tak andani. Kowe pasrah pati urip bae. Nggawa pusaka, nggawa apa sing tok duweni, bendho apa-apa, tok weneke Ndaratarja kon mateni. Ana. Ngono patani tenan. Ngono pres ngono modar tenan aku. Ora apa-apa kudu wani mati. Wah, kowe iki. Kowe arep mbribek bojoku ta kowe? Ora ya, ora apa. Ngerti wae aku. Wah sing ngelen. Nek sampean pancen ora gelem mundur, ora masalah. Ning kula ya nglabuhi karo Petro. Lelakon iki mboten ajeng kula tekake ming sementen. Nek sampean wani mateni kula wani mateni Petro. Nek nganti Bapak Semar nesu, ora nesu karo sampean tok. Ning nesu karo Pandhawa, sampean kudu tanggung jawab bab nesune Semar Badranaya. Piye, Gong? Mundur pisan. Mergane tak wedeni nek Semar nesu. Ayo ngono kuwi carane ora usah perlu dadak kanggo bingung-bingung. Kuwi mau dadak ngopo megarke epek-epek muni abang kuning ijo. Rek ae medeni ning kono ora wedi asem. Iki nek nganti wernane abang, kuning ijo, aku wis telung werna kok ora mundur. Ha iya. Mun tak tambahi putih, ayo. Do bingung sing numpak kendaraan. Numpak kendaraan dengkulmu melocot kowe ora. Sapa kae Gong joget-joget endi? Kae apa? Lho, pentas seni ngono udu. Udu kae sing joget-joget tekan kene kae lho Gong. Wah, pragota kae. Nek kira-kira tekan kene dipolo wong loro to. Ya.
Semangga anggro sesumbar lindu bumi kuncing kumalu dukuntur ketuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Petro wong edan Petro wong kentir Petro wong kucluk lah cara wani karo Sinun Prabu Mandura wis seleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan ya Ndara Pragutaya tindak mriki nyekel kowe nek kula mboten purun laruda paripeksa embane cacing kepidak menungso ngulet butuh males. Petruk menungso kedurungan rasa. Nek sampeyan ajeng nantang karo Petruk ayo tak ladeni siap gong. Oke. Kowe maju aku kiper terus. Ya. Rasa kuwatir pala wong loro. Wah, lakon cencang jenggot kroncal-kroncal mang mriki Ndara Praguta. Terus hati aku mutar aku tuh sambat biar mboten iso mati mutar terus ora tekane tangane cupet to lah mboten apa-apa mutare aduh hati aku
Tribala Dewa Narpati Duwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon tresnanira marang Dyabanon Cinawi wah panusmaning jajalan sukertaning bawana iblis lanate Petruk ngosasik barisaning saka negara Mandura ngundurke marang putra-putra Pandhawa Petruk kantong bela ora kena dikandhani kanthi becik Petruk Bagong ora bali marang karangan dempul wae grete nenggala mbok timbang pase kok malik Petruk malik ngopo kowe aleman wis tuwa barang rambutnya dipang pang dengkulmu mlocot ora karang sing mau ki ucul tudinge kok ya ucul lho kok mlayu apa ya? Ndara Baladewa ngamuk kok. Ngamuk piye? Petruk kantong bolong ora minggat sing ngarepaning nata Mandura Prabu Baladewa karo Bagong gretel nenggala jeblok ketemu muni ngono. Terus nggawa nenggala mak slonong. Wah, murup saobor. Monggo pusaka kae tamakke Gunung Jugruk Segara Asat. Nemeng Petruk mesti mudhar. Mati kok. Terus kowe percaya matimu saka nenggala? Ah percaya mestine to. Berarti kowe luwih nganggep ampuh nenggala mbangane sing gawe urip. Sik to. Omonganmu kok medeni to? Ora medeni. Kowe tak takoni wangsulan. Kowe nganggep ampuh nenggala, kowe wedi nek nenggala tumama ning awakmu kowe mati. Heeh. Berarti kowe ampuh nenggala iki ngungkuli karo ampuh sing gawe urip. Uripmu saka nenggala, ngono apa piye? Ya ora. Uripku saka sing paring Gusti sing karya jagat. Nah, nek kowe iso wangsulan ngono iku kudune kowe iso mikir, pati uripe menungsa ora gumantung saka pusaka. Ning pati uripe menungsa gumantung saka sing gawe urip. Ngono. Nek dipesthekke kowe mati merga nenggala, ya wis ora masalah. Berarti lelakone uripmu wis mung tekan bengi iki kowe mati saka nenggala. Diikhlaske. Wong urip ki dagang tuna andum bati terus. Nek bati-batine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan, kok to? Kowe urip ora njaluk, ora utang, ora ngemis. Ming sak derma urip paringane sing gawe urip. Mula nek mangsa kala disuwun dijaluk ya ora usah wedi. Ngono. Dume ana corona terus ndase dileboni tas kresek. Wedi ngapa? Hah? Sing jeneng pesthi ora iso dijoli, ora iso diutang, ora iso digentekke. Pesthi wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono. Iso lho kowe iso menang karo senjata nenggala. Iso kowe menang karo senjata nenggala. Nek nenggala iki ampuh, ampuhe pusaka iki saka sing gawe urip. Nek Gusti ora ngeparengake ampuh, nenggala kaya ming wersi lumrah ngono wae. Oh iya. Ah, kowe kalingan ora critane Nabi Musa. Lho, kok tekan kono barang. Lho, iki nggo nuntun karo wong sing do keweden-keweden ngono kuwi. Critane piye? Kowe ngerti to tongkate kae. Kae nek ora diparingi firman karo Gusti Musa, tongkat kuwi tutukno Laut Merah. Kae tongkat kae ya ming kayu ngono wae, ora ana kekuatane apa-apa. Ning merga diparingi firman karo sing gawe urip, diparingi kuwasa kekuatan karo sing gawe urip, iso mbelah laut. Nek bar go mbelah laut ki ya kae tongkat lumrah ngono wae. Iso bengi iki Gusti ora ngijabahi ampuhe Kyai Nenggala. Nenggala ora ampuh tumama ning awake Petruk. Lho, sapa ora gleleng kowe? Kena Nenggala ora apa-apa. Wah, kondiang mlebu koran tutupi ireng-ireng matane. Padake penjahat gong ora. Lho kuwi tenan ngono kuwi kok. Wis kene. Tak tandangane ben ora apa-apa mati mbok ben. Nyo. Titip kok. Apa? Dompet. Dompet kuwi kekno bojoku. Heeh. Kok nek aku ora mulih 3 dina kon nyelameti 3 dina tekane 1000. Oh iya. Dong to kowe paham. Terus anakku sing mbarep kae arep mlebu perguruan tinggi. Tulung ya go ngopenono nek ora ana ragat
dolno Tegal ngarep omah kae. Iya. Ben anakku sekolah sing pinter. Heeh. Terus sing nomor 2 iki arep mlebu ning SMP. Kuwi sesuk dolno Pekarangan wetan omah kae. Oh iya. Sing nomor 3 ki arep mlebu TK. Heeh. Kuwi dolno sawah nggonmu. Lho. Kok nggonku? Aku iki like arep ngopo nek ora ngragati karo ponakane. Oh iya. Ya wis tak dolke sithik wae wong ragate kaki sethithik. Iya. Sing baku ngragati. Heeh. Goleke ya pusaka, Gong. Hah? Goleke pusaka. Apa? Sak-sake. Nyo. Ngapae? Padake es krim lho, Tru. Aku kaya es krim ora. Tandangan isun mandur ayo. Amo selamat jalan padha-padha kon mati pelu antong banget. Ayo. Wah, ta. Wah. Panuswaning jajaran sekretaning bawana iblis lan Dewa. Kowe ngembari marang panguwasane Rata Mandura ora Bala Dewa. Iki Kyai Nenggala pamunahing Satru Sekti. Iki Kyai Ndlunting Kesuma. Wah, ora dalah. Yen ngono kowe wani karo Bala Dewa sing tawedeni apa? Lakon tinjung akhirat nyawamu kowe. Sewu-sewu nglapatanipun ingkang raka tadah wadana. Ngantos kula mboten saged angendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Satemah Koko Prabu Mandura ngliga Kyai Nenggala Petruk kenging pusaka kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Koko Prabu estunipun sanget angeman. Jernyatanipun Petruk menika panakawaning Amarta ugi panakawaning Ndarawati menapa dene Mandura. Nanging kenging menapa teka paduka Kanjeng Koko Prabu Mentala dhateng Petruk Kanthong Bala sewu-sewu kalapatanipun ngrawuh tadhawadana Yai. Awit Petruk sajaipun ngiwi-iwi dhateng kamurkanipun Ngaraka ing Mandura. Wekasan kula mboten saged angampah kamurkan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kuntal kaprapal. Menawi ngantos kadenangan dening Kakang Semar tan murung mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mlengking saking menika Koko Prabu kula suwun kanthi sanget kersa paduka Kanjeng Koko Prabu angulari wonten pundi dunungipun Petruk Kanthong Bolong samenika ngaten kemawon. Menawi Yai Prabu kepareng maringaken pustaka Jamus Lima Sada dhateng Ngaraka ing Ndarawati tumunten mangke menawi negari Ndarawati sampun ketingal padhang kula ingkang sagah ambudi sarana angulari wonten pundi dunungipun Petruk Kanthong Bolong. Koko Prabu menapa menika saestu Yayi menapa kula nate duru kaliyan Yai Prabu Ngamarta menawi kula mekaten Koko Prabu pusaka kula aturi nampi nanging menawi nampi negari Ndarawati sampun ketingal padhang kula suwun ngunduraken pusaka sinambi angur kaya wonten pundi dunungipun Petruk Kanthong Bolong ngestaken dawuh. Nek kula mekaten tumunten kaparingna Dewa kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Bose lah kok dadipun Kakang tok tinggal iki piye? Monggo ingkang sekawit budaling Ayu Kresna tindake tak dherekake. Bareng saiki wis entuk gawe kok malah ninggal pun Kakang. Koko Prabu, nggih. Mboten ateges kula menika nilar, namung kedahipun Ndarawati padhang rumiyin Koko Prabu sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta. Kinarya tanggelan anggit kula sampun janji ngupaya dhateng Petruk. Oh ngono. Inggih. Ya, yen pancen kaya mengkono pun Kakang manut.
Mangke menawi kula sampun munduraken pusaka daya-daya Koko Prabu kula pethuk kondur wonten negari Mandura. Ya, wis aku manut Kresna. Yayi. Monggo kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka jamu semyang jimat kelima sada. Koko Prabu teka paduka rawuh malih wonten negari ing Ngamarta. Wah, Kresna kakangku aja beda. Koko Prabu kados pundi lalampanipun teka paduka rawuh malih wonten negari Ngamarta. Kusik Kresna. Kresna, wonten dawuh. Lah kok dadi urung nganti gantaran wektu. Paribasane nembe telung kedheping paningal. Kok siadi sowan maneh ana ing negara Ngamarta iki piye? Monggo nyatane kowe mau ora kepengin mundi pustaka Jamus Lima Sada. Lah kok dadi bareng lagi wae mungkur kok sowan meneh iki apa ana sing keri? Koko Prabu. Nggih. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta dinten menika. Kosek, kowe aja beda karo pun Kakang. Kowe aja beda karo pun Kakang. Nalika semono si Adi rawuh ana negara Indrawati utawa negara Mandura. Jaluk lan pun Kakang minangka dadi saksi tama atur ing si Adi ing Kunjaya Hyai Prabu Darmakusuma. Barang tekan kene si Adi nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Nganti aku gegeran karo Petruk uga kepengin ngayonake pustaka Jamus Lima Sada. Petruk kenging Kyai Nenggala kendang apracondang terus sira Yayi nggawa pusaka kondur marang negara Indrawati iki kok rawuh meneh piye? Ih, mangke gampil. Setyaki wonten dawuh. Ora nyono jebul suwaning pun Kakang ning praja Ngamarta iki ngibarate kaya dene ana srengenge kembar. Paripun paduka Kanjeng Koko Prabu. Si Adi durung dungkap. Nggih, dereng mangertos. Ya wis. Si Adi kepenakno nggonmu lenggah. Aku tak miji lawan kadangku Yayi Arjuna. Bareng paduka kados pundi Koko Prabu Janaka wonten dawuh. Yen liyane si Adi pun Kakang ora percaya, nanging yen si Adi pun Kakang percaya lan kumandel. Tegesipun kados pundi? Marata sawangan pun Kakang. Janaka karo Kresna kuwi mbane kaya dene geni lawan urupe, kaya dene kembang lan sarine. Kaya dene godhong suruh lumah lan kurepe yen diluluse jero panen geni-geni tunggal rasane. Arjuna wonten paring adhawu. Mara sawangan pun Kakang. Kanthi permana jati netra batin aja neta lair. Sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun Kakang apa dudu Janaka? Pun Kakang percaya karo Si Adi? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Koko Prabu boten nyono babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala. Durat moko ingkang sampun beta pustaka Jamus Semyang Jimat Kelima Sada Koko Prabu. Yayi wonten dawuh. Sanes aturipun ingkang Raka Indrawati nanging aturipun rayi paduka panengah. Werkudara krungu to? Dudu caping pun Kakang nanging aturing adimu Permadi ya Janaka ing ngandhakake sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pun Kakang. Kok Prabu Pandura mireng. Oh, ya krunguning kok sik. Krunguning kok iso dadi kaya ngono iki. Monggo blegere cetha Yayi Kresna. Wujude ya Yayi Prabu Ndrawati. Lah kok Janaka iso kandha kaya mengkono? Arjuna mboten nate goroh. Nyatanipun piyambakipun tumuli ambruk wonten pepangkonipun ingkang Raka Indrawati utawi ingkang rayi. Lho lah sing gawa sapa? Kula piyambak mboten ngertos. Werkudara, aku dhewe ya ora ngerti lho Yayi. Lunganing pustaka Jamus Lima Sada digawa Kresna nanging dudu pun Kakang.
Perkara kudu kowe sing nggawa ora apa-apa. Ning Werkudara kuwi nggone wong apa anane? Apa sing tak weruhi kuwi kudu kasunyatan. Blegere sing nggawa Kresna kakangku bali ya saka kowe, ora bali aku ora sudi ngaku kadangku ora kowe. Semono aku. Werkudara kae nggone wong apa anane? Werkudara nek omong mesti tak anggap bener. Mula Werkudara ngandhakake sing nggawa pustaka Jamu Simasada kuwi wujude Kresna. Gandeng kowe selak, kowe kumbi, aku mbuh ora weruh perkarane. Wose kowe iso mbaleke pusaka, tak anggap adhiku. Ora iso mbaleke pusaka aku ora sudi ngaku adhi karo kowe. Wonten paring adawu. Ora ngerti dodok seleng perkara, lah kok dadi kaya ngene lakon ing ndak sandhang. Bawa Prabu, kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa, Yayi, ora apa-apa. Pancen iki dadi lelakoning Nata Ndarawati. Lan kowe tak kandhani ya sesuk meneh sing ati-ati. Tegesipun kados pundi? Aja nganggep Kakang Semar kuwi wong walaka. Aja nganggep Kakang Semar kuwi wong lumrah. Nanging Kakang Semar kae nganti disebut pusaka bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap tegese Kakang Semar kae wong waskita, Kakang Semar kae wong pinter. Inggih. Sejatine Kakang Semar kuwi ngerti yen to ngamarta ana menungsa ingkang bakal nyuwun ngampil pustaka Jamu Simasada ingkang memba pun Kakang. Tumuli utusan Petruk karo Bagong supaya aja nganti pusaka kuwi tiba ning menungsa ingkang kurang tanggung jawab ingkang memba pun Kakang. Nanging Pandhawa kurang tanggap. Wekasan malah ngluputake lawan Petruk kantong bolong nganti kok Prabu Pandura ngendhange Petruk parempat buku Kanjeng kok Prabu ayo melu pun Kakang wonten pundi? Sowan Kakang Semar Badranaya. Lalakon iki dipasrahke marang Kakang Nayantaka. Monggo kok Prabu kula dherekaken Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal ning Amarta nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng kok Prabu.